percaya. Percaya bahasa Inggrisnya napa? Really. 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 Yeah. Kok real? Really. Really. Ali. Kok peliwe to? Really. Really. Aku ra iso muni R. Mbok kuwi jan ngapunten. Really. Lah ya bali. Bang, wis sareten Bang Bomo. Wes. Rally kok. Nika. Just sit down please, okay? Yes. You sit down please nggamik-ngamik kacang ya. No. Kacang. Dan kacang asam urat. Tibake duwe asam urat. Nggih, thank you. Yo ngene iki bar sesuk ya nyontekne lho Pak aku iki. Ngono. Lah pun hayu-bayuben ngono kuwi. Niki mbok kula Bapak Ibu niki, dadose nggih ngeten niki. Mbok apa? Mbok ra tambok inguk. Ya lah wis tak inguk lho, sampean karo bapak ya wis seneng. Alah, payu tanggapan laris mbok ora tau diblonjo. Wes lho. Endi? Lah piye tak titipne bapak? Masa ta, Pak? Tak titipne bapak terus aku petone Garuda Mengu ngono. Oh, Pak sing ndi? Lah sing ndi Pakku yo keram jane. Jane sing ndi Pakku? Aku bingung ya karo Pak. Pamundutan sakmene kaene, Bang.